Lepatur sinau kula kathah niku kangge solusi, mboten nggih gagah-gagahan, mboten nggih solusi. Misale jenengan ning donya diutang akeh. Mbok utang nggo apik, mbok diutang dienggo napa pokoke diutang akeh. Terus kepengin tobat. Tak warai sampean. Kemungkinan yuk sepuro itu kecil nak utange akeh. Lah soal kiai ngumumno nggih niki nak sing di hak adami sepuro nggih sing muni nggih sing ra ngutangi, paham ya? Dadi ku sing muni nggih sing ora ngutangi. Kula pertama dadi kiai teng desa kula nu jarang istikhlal, diprotes wae kiai. Kok ora istikhlal. Biasane kan nggih sing gadah salah jenengan sepuro nggih, sing utang-utang jenengan bebas nggih, sepuri nggih banter-banter ya ruhin-ruhin sing ra ngutang-utangi mayit itu. Sehingga kula mikir, istikhlal iki ra ono gunane, perkarane sing muni nggih banter iku sing ora ngutangi. Lah niku carane ngeten nggih. Niki teng hadis sahih. Sing penting sampean niku kekasih pangeran sih, dadi wong bener sih. Utangmu nak iso ya disaur, nak terpaksa ra iso ya saat wis keben. Umpamane ra iso. Kowe misale adol omah malah bojomu ra ndek omah misale. Lah carane piye nek saleh tenan iku masyhur ya. Dadi Allah sing ra iso nyepuro iku den utang. Bahkan Nabi ora gelem nyolati wong sing gadah utang. Jadi ceritane den ngeten niki kula mboten main-main ya teng fatwa niki. Nabi ku wong syahid wae dene dihisab. Pemene sing ramati napa? Syahid. Walhasil Nabi rawuh di salah satu sahabat ditakoki akana alaihi dinun. Apa punya utang? Punya ya Rasulullah dinaroni. Terus Nabi ya sallu ala sahibikum. Nabi ku ya seni. Dia kancam salati. Jadi Nabi ra kersa nyolati tapi menyuruh sahabat menyolati. Walhasil terus Nabi pas mau kundur gitu tidak mau nyolati. Ada sahabat alaiya ya Rasulullah dirhamani. Ya saya utang itu nanti saya sahur. Nabi kembali lagi mau nyolati. Nah sehingga terjadi tradisi kiai-kiai supaya mayit ini terbebas dari utang diambil alih yang hidup. Paham ya? Supaya mayit terbebas dari utang diambil alih yang hidup. Tapi masalahnya wong nak melarat ra iso nyaur, kemungkinan anak iso nyaur ya kecil. Wong bapake wae ra iso apa meneh napa? Anake. Lah kiai sing umumno ya mau rutin tok, wis tugase ngomong ngono ya ngomong bar ya mulai wis ra mikir wis. Nah cara kula ini yang ada di hadis sahih. Ada orang kekasih Allah utangnya akeh. Ya lucu wali kok utangnya akeh tapi ben kono, tapi wali deh. Bareng ngono dituwake dimaki-maki. Entek den. Ambek donatur sing utangi wong. Bareng entek pangeran aku kurang pasal. Jare sing tukang utang Gusti senajan to dekne saleh tapi diutang mbek kula. Tetep kula tagih. Tapi amale wali wae dadi cukup ae dikutuwake pirang-pirang ya cukup ae dene. Sesuai kentean juga. Kakan utang ya jogeman dadi wali kakan utang ya. Akhirnya Allah nunjukno satu surga sing luar biasa. Sampai si yang gain sing utangi wau takok, ya Rasulullah itu untuk nabi siapa? Saking mewahnya surga itu, ya Rasul untuk nabi siapa? Jawabe pangeran lucu. Kanggo wong sing bebasno utangi. Wah Gusti, nek ono kula bebasno Gusti. Semuanya kalau bus warga niku, iya tapi sing kekasihku sing dekne jak pisan dari akhir. Tapi walhasil, lah ya melane kira wong sugih rapati bener ngutangi wong soleh, dongakno ora iso nyaur, paham nggih. Dongakno ora iso napa nyaur. Iku hadis sahih lho, tak jamin itu hadis sahih. Mergo nak nganti iso nyaur, kejadian ini tidak terjadi. Ya tapi gitu nggak wong soleh reso nyaur ya kurang ajar maksudnya. Piye iki solusine piye? Dadi pokoke iku ana ceritane hadis sahih wong soleh duwe napa utang. Akhire wong dolim mau ya melok mlebu swarga barokah ngutangi. Tapi mukmin lho ya. Paham ya kita tidak pernah tahu lagi apa sing dikersakno pangeran. Mulane nek ana hadis-hadis tentang den ku ya ana tenan tapi ana solusine kok nak panjen Allah ngersakno gain sing tukang utang ini njing ben diganteni napa swarga. Mulane saiki jalan tengah nek kowe ana saleh ku utangi ae dongakno ora iso napa ya golek saleh sing melarat. Nak saleh sing melarat kan misale ruhin mbok utangi 1 juta ora iso nyaur. Aja saleh sing sugih. Saleh sugih 10 juta cek iso nyaur. Ora iso nyaur nak 100 kelanganem kakean, paham? Paham ta maksud? Nak saleh sugih ora iso nyaure kan nak wis 100 juta ora iso nyaur kelangenmu kan kakean.
Paham ya? Rugi kan? Tapi nak soleh melarat kan 1 juta saya iso nyaur kan? Paham ya? Soleh melarat maksudnya 1 juta kan harus gak iso. Berarti kowe mau kehilangan pinten? 1 juta. Tapi nak soleh sugih 100. Mergo 10 juta cek iso nyaur, 20 cek iso. Nak 100 wis ra iso. Wah yo kakean ya maksudnya nak. Paham gitu terus pentingnya sinau kathah yo kita ora pernah roh sunnahe pangeran ning para waline, para nabine. Mulane dibutuhno wong alim sing maca kathah. Paham gitu, dadi mazhab ulama tiang-tiang riyen sing boten dosa iku apik, wong eling dosa iku sombong. Mestine ya kudu eling sisi-sisi hidayate Allah. Piye wae sedina mangko diparingi salat subuh, salat zuhur, ngrumat anak, ngrumat bojo. Mau bojo ngamuk kowe ya sabar. Ning dalan ana wong macem-macem ya kowe sabar. Hari ini saya tidak zina, hari ini saya tidak selingkuh, hari ini saya tidak minum narkoba. Terus wae eling-eling terus. Mau aku turu yakin jaga zina gak narkoba gak wong tangi turu alhamdulillah, mau turu gak maksiat. Mulane Nabi Adam niku berdosa malah summat stabahu rabbuhu fataba alaihi wa hada istibau dipilih. Dipilih napa? Pangeran. Mergo bar Nabi Adam dosa oleh nyifati Allah luwih sempurna timbang zaman rong dosa. Jadi ku nyifati Allahumma innaka ta'lamu sirri wa alaniyati faqbal ma'dzirati wa ta'lamu hajati fa'atini suli wa ta'lamu ma fi nafsi faghfirli dzunubi. Faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Allahumma inni as'aluka imanan yubashiru qalbi wa yaqinan shadiqan hatta a'lama annahu la yusibuni illa ma katabta alayya wa ridha bima qadaita alayya. Ditobate Nabi Adam lucu Gusti kula niku roh nak kabeh tedire jenengan. Jenengan kudu maringi iman kula nak semua yang terjadi mergo tedire jenengan. Malah diparingi tobat. Umpama Nabi Adam eling dosane terus mungkin malah ra diparingi tobat. Mergo wis di skenario besar Adam salah ning bumi, nak ning bumi kok Allah ngutus Nabi Muhammad. Engko ana wong paling afdol sak donya iku Nabi Muhammad sing nunggoni Kanjeng Nabi nganti saiki. Kita ditugoni Nabi mergo ora perlu bunuh diri, ora kaya bangsa napa Israel. Mulane jawe Sayyidina Ali saiki aman iku loro silang sitok karek sitok. Iki disebut wa maka Allahu liwa'adzibahum wa anta fihim. Allah ora bakal nyiksa umat teman nek mbok tunggoni. Dan Nabi saiki wis intaqala ila rafiqil ala wis pindah. Wa maka Allahu mu'adzibahum wa hum yastaghfirun. Lan Allah ora bakal nyiksa nek gelem istighfar. Saiki karek istighfar kok ora gelem. Dan semua segot istighfar saya pastikan tidak semuanya eling dosa. Jajal sama istighfar wes asing biasa tahlilan ayo terus no. Astaghfirullahaladzim alladzi la ilaha illa wal hayyul qayyum ya malah bakas dosa kan. Gusti kula nyuwun sepura jenengan dat sing abadi sing astaghfirullahaladzim innahu la yaghfiru dzunuba wal ghafurur rahim. Mari ra mbok jiwa itu.